lan kanggo mamah nopane kedik mamah nopa lan bapai nopane kedik sing do wilayah kanggo papai Apip ora ketinggalan kanggo Mimi Rudi sing duwe warung nasi ning sor jembatan Bangkir lan kanggo Mas Roy keding Mama Mas Roy Bunda Eja kanggo Mama Repan Janglani sing duwe nai priting sing duwe pindangan lan kanggo Kang RT Elange Gede kanggo Mimi Imas bos martabak sing pindangan Mimi Hajat Sarini nok cinse Kang Kaji Udi iya sing lagi panteng ya toh ya sing lagi ngobar Mimi Hajat Sarini Kang Kaji Udi ya moga-moga sukses terus saya disapa salami maning kanggo sing ana ning Pantura kene to kanggo sapa sing ya terutama kanggo Nok Uun Nok Nita Bunda Radit sing dilesung pipi kanggo Nok Kedas karo Tarmane Keding terus kanggo Ade di Firmansyah sing BRI Loper terus spesial kanggo sing WLB Kang Sum yo dihormati iya ayo Kang Rus pengen nonton ayo musisi kanggo Nok Putri diganti dingin Kang Rus pokoknya ke musisi ganti ku akeh musisi pada turu musisi akeh serep oh iya nih pada nyumbang tenaga iya sok panitia muda iya sedulur seniman pengauban masyarakat Teluk Agung kanggo Mama Nopa panitia Nopa muda sing wilayah jaluknya resiko lan kanggo Nok Putrine Gede calon majikan ora ketinggalan kanggo ketua panitia penyelenggara Bapai Apip ayo ayah ini jam bunda ini jam Nok Cia Nok Silvia Nok Yuli Bok Tuane Caca kanggo panitia muda Mbak Buyut Pengauban semoga terhibur anak BRI ayo ing batin wis janji beli bakal balen manis kanggo sapana najan sira nangis Megi Bay najan sira sumpah Megi Bay beli bakal terima Megi Bay kanggo Papai Apip Mimi Hajat Sarini Aawis lara ati ning sifat ucapan panitia muda kurang sabar sepira kasih sayangnya kita Megi Bay dibuang kaya sampah mangga kanggo papane Nopa mangga teteh kanggo Mama Nopane Gede sing do wilayah Papai Apip lan kanggo Mimi Hajat Sarini kanggo Nok Putri calon majikan sing Teluk Agung panitia muda Mbak Buyut Pengauban semoga terhibur pengen nonton pengen deleng nyawang sirah sita doa Megi Bay Mama Nopa Papai Nopa sing do wilayah lamun sirah ora roba Ade di ora bakal nemu bahagia Mimi Hajat Sarini terus sengsara Mama Judi lamun ora Asik sipate diroba Mama Swiss lara ati ning sifat ucapane kurang sabar sepi kanggo Asma Pro kasih sayangnya kanggo si duwe sote kaya Asma Production sing duwe anaknya Semar iya Asma Pro syuting profesional Papai Apip sing duwe kabel ruang senggol kanggo Mama Nopa Papai Nopa Mimi Hajat Sarini kanggo sapa teteh kanggo Nok Putri calon majikan sing Teluk Agung kanggo Mama Repan Mimi Hajat Sarini Nok Sinsi
Nok Putri calon majikan Putri pengen nonton Asik pengen deleng nyawang sirah sing kadoan Nok Putri ayam melodi Nok Putri calon majikan BRI Nok Putri Nok Putri Boke Raya lamun sirah ora roba ora bakal nemu bahagia Nok Putri sengsara Nok Putri sirah sengsara panitia lamun ora sipate diroba Nok Putri calon tuan rumah awis lara ati ning sifat ucapane kurang sabar sepira kasih sayangnya dibuang kaya sampah Angger Putri calon majikan BRI sing Bareng bersama Asma Pro wis lara apipa ning sifat ucapane kurang sabar sepira kasih sayangnya dibuang kaya sampah resiko wong setia durung digarap Kang resiko wong setiane yakin masih gampang-gampang bae kan apa baik je ya ping bitu ta yo jaluk urug panitia ngaplang-ngaplang Kang Rus monggo iya Kang Rus Nok Putri njaluk ditinggal kawin kelingan beli Kang Rus ya iya kanggo Nok Putri calon majikan kasih napa sampai hati calon pengantin ngomong cinta ngajak kawinan tapi nyatane kawin karo wong liya Nok dasar sira pendusta aja sakit ya los ya kanggo Nok Putri calon majikan sing Teluk Agung panitia modal kanggo Mama Nopa Bapak Nopa sing wilayah Mama Repan masyarakat Teluk Agung Mimi Rudi sing de warung nasi anggo kesol nada Hah? Maminya Pipa pesta Maminya perkawinan Pipa. sira Maminya Pipa tangisane Maminya Pipa akad nikahe sira luka larae kita Maminya Boke Pipa alim ayu ning rupa ayam melodi jahate ampun gila-gila Asma Pro bapaknya Excel iya sing oleh bonus lagi Bapak awal Habib boket bae kecipretan bapaknya Excel ora tek sangka blitek duga sira ingkar janji badan urip kaya mati diiris lengkang Asma Pro anaknya wong Suma demen ditinggal kawin Nok Sergi larane pengantin ampun dijoget tusuk ning pati dalan monggo tete asik Oma Pipa kanggo papai api Oma Pipa bos Oma kabel Pipa. ruwe sing Oma bakalan Pipa. mari. Oma Pipa Mimi Haja Sarini Oma Pipa Mama Kajudi calon Ayah Jidan. Sari Ayah sing Jidan. duwe nomor siji Ayah Jidan Ayah Jidan asik Nok Eka ngomong cinta no apa aja sayang ngajak kawinan tapi nyatane kawin karo wong liya ternyata sudah pendusta no pengkhianat aku panitia buyut Pangauban Ayah ini panitia buyut Pangauban Bonde Nija panitia buyut Pangauban
hubungan cinta wis kikir anjir tapi nyatane sirano Nok Eka. milih wong liya Nok Dela, nyangga lara Nok Dela, aku Nok Dela, nyangga uwiran Nok Dela, atine aa sekarang Jaluk-jaluk wong ayu. Nok Tanggo sapa tete. iya iya Nok enak. Nok enak. ora tek sangka blitek Nok duga Eka. sira Nok ingkar Eka. janji Nok Dela, Nok Eka. badan urip kayak mati diiris langkah geti Nok Dela, wong Kanggo sapa? ditinggal kawi Nok Edui. Nok enak. Ya Allah Nok Eka. ampun Nok Eka. nusuk ning Ini batino Nok Dela, Nok Niski. Nok Sisi. ora tak sangkar tak duga Nok Sisi. Nok sira Rizky. pengkhianat Asu. dasar sira pendusta Ayo, Nok Iwan. Eka. Rita rental Nok Dela, Rita rental Rita rental Nok Rita Rizky. rental Nok Eka. Rita rental matur nuwun Nok Silvia. Nok Sisi. walemu ngomong cinta no Priwen Jeka. ngajak nikah Oh iya. tapi nyatane sira Nok milih Eka. wong seizin Nok Putri. Calon tuan rumah. Kanggo Nok Putri sing teluk duwe aku. lagu Mama Nopa bapane Nopa sing di wilayah Mama Nok Repa Rizky. Nok Eka. Nok Sisi. Dela, Nok Sisi. hubungan cinta ayah, wis kikir andir tapi nyatane sira milih wong seizin Panitia muda. yang gak lara Babuyut pengauban. yang gak wirang Haruna, hati sekarang atine mamas iya anak Nok Niski. pesta perkawinan Nok Putri tangisane panitia muda, akad nikah sira panitia muda, lae panitia muda, wonge alim Panitia muda. ayu ning rupa panitia muda, Nok Eka. jahati ampun Nok Edui. kegila-gila Nok Dwi. suwun Nok Dela, Nok Dwi. Wonge mancing dudak. Lamun kita si sawer kambiki yang ngomong konon bae kune mah. sisan pangumahe kono dod Gila-gila bocah pun kari. Nok Eka wis mancing sampai kayak arep nyokot kinjeng kan. Iya. Udah. Ya penasaran dengan barang itu. Go, dot. Nggih kirenggot. Jadi memang bener nyata. Priwen Jek. Sewise dipai hiburan setitik kayak duit tenaga. Penyemangat. Penyemangat. Iya benar. Mula semono, ayo kabeh bocah-bocah sing wilayah Alas Jambu ya sesuai kelawan perintah Wadukun Landung kita teka ning wilayah Padukuan Wanakerta Wanajaya Ya. kinggi semestine sira ki kudu oleh akeh pasien. Nggih, Kang. Ayo bareng-bareng sira kabeh Bangga. rene ya. Ayo. Wis tunduk mah tekaning waktu Wis tunduk tekaning waktu Posing ngapur
yuwar kene minangkene bos Singapura dewe mamana bilang mamane April panitia boy tapakan serang araya nok ilang nok selfie mas Reno bos Jepang nok niken bos Jepang sarang nok memel sing duwe Jepang esuk nakere sore nakere toko Mas Nur Cahaya Agung Jatibarang sareng panitia RT Dudungnya Geding Papai Gisel panitia RT Dudung Mama Eden sing duwe putulana sareng api kuin bos Jepang Geding Bunda Kari sing duwe anak lanang api Iqbal sing duwe menara kembar. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, senajan memang isun maska banget ngerteni lan uga mahami semangsane garis kauripaning manusia tekane blai lan ugane tekane cilaka iki wis digatris lan uga wis diatur maring Gusti Kang Maha Suci Gusti Allah Azza wa Jalla. Tapi ning palebagian suwise isun amirungu sareng sing raya Hongkong kacung bolong semanan sayang selenting bawane angin kolepat bawane kilat yen berayat sing ananing wana jalan uga rayat sing ananing wana kerta jareng basane lagi kesandung ning rerata keserimpet dening pepadang nemoni ujian lan uga cobaan ning sajroning kauripane ketimpa pagebluk penyakit sing kawilang ora wajar menurut jare isun maska kabeh rakyat sing manggon ning wilayah Wanajaya lan uga Wanakerta kembang putih ning gelungan sing telitilan ngati-hati sing duwe kedok celigam topeng kang samut dewe sampai ngacerit yen ngeratap langit bahkan ngucewak yen ngeratap jagat sinambate adu lara kelawan pati sing disandang maring rakyat Wanajaya lan uga Wanakerta sore lara esuk mati esuk lara sore mati mula kaya dene isun banget duweni rasa prihatin duweni rasa melas lan uga iba arep sampai kapan ujian disandang maring rakyat Wanakerta Wanajaya melolong mata munang nang seketap li bisa ngucap Mame April panitia buyut tapakan padahal kaya dene rakyat Wanakerta lan uga Wanajaya beli kurang-kurang ngoleti dalan kewarasan ngoleti sababia wis diluru dokter sing luwih pinter angger ora tinemu kelawan waras loro pendita sing sabdane nyata tetep ora bisa nemukaken titik terang kanggo kamulyan rakyat sing ananing Wanakerta Wanajaya kudu kelawan cara sing kaya ngapa kudu dedalan sing endi supaya kabeh rakyat Wanajaya godang murang sing ngepange gawe gagas bos Singapura yuwar kene bos Singapura dewe bisa urip kaya mau kaya bengen padahal jare pintere wong ngomong
Gusti Kang Maha Suci, Gusti Kang Kuasa, Gusti Allah Azza wa Jalla. Jare nyiptakaken penyakit akehe sampai 999 penyakit. Tapi siji penyakit sing ora bisa diwarasakan iwal kematian. Tapi toh kenang apa? Sampai detik yen durung ana kejelasan. Kacung bolong sing raya pongkong dewe sareng api kuin bos Jepang Ami Iqbal sing duwe menara kembar Bunda Kari sing duwe anak lanang dewe. Tapi sing dadi syukur lan uga lega ning sajroning batin Isun Maska. Suwise Isun cerita kelawan sing dadi Sudarma wong tua ya kaya dene Kanjeng Rama Masli. Bok menawa bae saking pengucape Kanjeng Rama Masli iki bisa kewujud. Warase rakyat Wanajaya lan uga Wanakerta jare kudu disababiai kelawan Cai Mulang sing ananing wilayah Kedung Berok. Mula ninggang terbang gede kaberan antara tempat panggonan Isun Maska ya iwal wilayah Telaga Sari kelawan Kedung Berok iki kewilange ora adoh. Bahkan sekian wis katon ning sajroning pandangan mata Isun yen be Kedung Berok wis ana ning ngadepan Isun. Isun sekedar bakal njukut Cai Mulang sing jare saujare Kanjeng Rama iki anak karomae kanggo kewarasan rakyat Wanajaya lan uga Wanakerta. Tapi memang yen tak rasa maring Isun kayana sing sejen ning sajroning wilayah Kedung Berok. Bakal ana gara-garane ning apa iki ya Allah? Isun Maska setitik pun ora aneh. Memang singarane tempat keramat pasti ana sing dadi penunggune. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Ya. Kabeh penghuni sing ana ning wilayah Kedung Berok aja dianggap Isun bakal wedi, aja dianggap Isun bakal gimir. Isun ora bakal ninggalaken Kedung Berok suwise bisa kegawat Cai Mulang. Bangsane bajul sing gedene luar biasa. Berarti ning lebak yen awakmu jelas bakal dadi batu sandungan ning segala maksud lan uga keniatan Isun Maska. Mula semono awakmu bakal keduhung tinemu ning guri bangsaning bajul. Bismillahirrahmanirrahim. Syai'un fil ardi wa huwa samiul alim. Allahu akbar. Ya. Ayo kabeh penghuni Kedung Berok, bukat masih penasaran karo Isun Maska tampak akan wujudin sira sing saestune. Taksaka sing gedene kaya gluguning kelapa. Tapi Isun ora bakal ninggalaken wilayah Kedung Berok sedurunge Cai Mulang bisa gawa maring Isun Maska. Bismillahirrahmanirrahim. Idza rada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Ya. Ya tak akui maring Isun hebat ning kemampuane, bisa mencala putra, bisa mencala putri ngedadian bangsa ning satu kewan. Bahkan satu kewan beli cempleng-cempleng, dudu dadi walang, dudu dadi manuk, dudu dadi welut. Dadi apa jadi? Ya dadi kan satu kewan sing buas kaya kanan. Ana macan, ana bajul,
Ilang bajul dadi ula, Hilang maning. ilang durung. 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 Mulane tekenteni cang bae tas kinar dadi apa? Sro. Pengen weruh, Pengen weruh. arep ngubah wujud dadi apa maning. Arep dadi apa? Tonggonana sedelat maning gagarepan dadi sega goreng. Arep dadi sega goreng. Ora suwe maning arep dadi sega goreng. Laka setengah jam ga. Lamun iya bakal bisa dadi sega goreng ana sing dadi penjalukan isun. Apa? Ndoge ditonceloaken. Sedep mengkonon ku enak. Ah, Ya konen doge siapa sing ditunceloaken? yen ndoge ayam tolin ndoge sira mah. Ya bo, katora ya kita mah. Kan sing rubah wujud kan kita sega goreng. Iya, mulane kaya dadi aku ndoge ayam aja ndoge sira bagian iya sira sing bakal yang rubah wujud ka. Ampurane sedurunge. Beli tak kampura maring isun. Bakal wong uripku kudu saling memaafkan. Kudu saling ngampura. Ya iya, Kagok komaning ngampurane bakal wis teka ning lebaran. Kau adalah maning. lebaran masih pirang bulan maning. Tonggon-tonggoni. Ya percuma jaluk ampura gayongan. Sekian ampura suki kini angger be kaya kenen maning. Ya ada ti wong urip mah. Kaya konon toli. Sing penting aja kari pangapura. Kadia suki kini terap maning kayang konon ga. Kumat-kumatan bocah ki barange mah. Wis kenal Raden. Don, Wis kenal. durung kuniku. Alah. Durung kenal maning kaya konon ya. Kuniku kin ki kurang ajaran. Komo maning wis kenal durung kenal baik sampai bani gawe blai. Durung kenal wis sombong. Kuniku kuno Kang. Apa maning lamun wis kenal? Apa maning lamun wis kenal bocah ki. Lamun wis kenal garapan apa Cing? Ya lu sing sombong. Namban Mundak-mundak, geladak gua iya. apa? Iya iya. Ya duduga sombong mas. Toli kadiran. Dudu. Iya, dudu lagi pamer ilmu, pamer kesaktian. Dudu baik gawe cilakan yang direne sampean ora. Dudu pamer ilmu, dudu gumelar kesakten. Ora. Endeng-endeng. Beli. Beli. Beli salah. Ya ora nune mah. Ya toli. Apa sing dadi tujuannya sampai kaya kanan? Ya pengen jajal ilmune dewek pe. Pengen jajal ilmune dhewe. Iya. Ya patongan sama sombong iku siden. Ya barangnya mas sombong iku diarani sombong, beli gelem, Diterima kan. beli terima. Diarani wong pamer, beli terima. Ya barang anu mending ga wong sing ngakui iya kita ki sebenarnya pengen pamer daripada sing katone mah rendah diri tapi malah sombongnya nemen. Ya aku sing bahaya ku. Iya. Ya date mas. Cara dewek makulaku ora garapan gawe cilakan yang direne sampean. Cuman pengen ngupai kejutan ya beli. Cuman sekedar pengen kenal lebih dekat kawan sampean. Cuman keder klaro cara apa maning. Kita neku ngubah wujud jadi satu kewan. Sampainya bisa nandingilan ngimbangin yang kemampuannya kula. Kita nending kene gawe ngubah wujud kita mah. Saktine temenan bocah ki. Karu-karuan. Pangucap nyata sing dinggo. Iya. Rupane masih kaya kenen gorengnya teka. Kan kita ngomong ora suwe maning setengah jam gak senlaka. Ku bisa nasi ngendingakan ku wis dadi. Iya anu mah. Ya mulane ketek aku hebat soten nih Mas. Kenalan juga Mas. Kenalan. Iya. Ya kok dingin. Kok dingin? Enak temen. Apa sih? Gampangan temen dau ketemu, dau keamprok jaluk kenalan. Ya ku aja kesuwen. Kita bisa ngerubah wujud kayang konon wong pengen kenal karo sampean, pengen parak-parakan karo sampean. Dadi sampai dilawani kaya kanan ki sekedar pengen kenal. Sekedar pengen kenal, cuman mau kakana kita ngomong. Kulaku keder karo cara apa marak ini sampean. Aja keder-keder. Apa sih mas? Lamun iya sekedar pengen kenal, Iya. sekedar pengen berusaha paisun, ora usah sampai ngerubah wujud ngedadian bangsa yang satu kewan. Lamun pengen sekedar gawe kaget bisa parak karo isun, cukup metune sing jero kedung berok ke isun ke wis kaget. Pisangane kita kayak rombongannya film manu ka sing dongole sing sejoron yang banyu ka. Ya, Terminator. Iya. Modern pa ya Terminator jadi ya. Ya orang dia kasih kayak kodong sing boncep. Kayak konon lah intine mah. Ya toli kita dongole sing sing sejeron yang banyu.
Kok disangka nih kita rombongan siluman? Ya nune mah wong bener kunku. Ah, semene napak ini sikile kumas mas saya wong ora bener mah. Emang teman bagus ya bocah. Apa sih? Bagian iya sikile napak kalah ke jempole bocah. Ya boleh beka kayaknya. Indahnya kita nela ke jempol aku rombongan apa? Sekedar pengen kenal, Juara pengen kenal kula mas. pengen weruh karo Isun. Juara iya. Isun bocah sing Telaga Sari nih mas. Sing Telaga Sari. Sing Telaga Sari. Berarti tanggane rombongannya Dasta ya? Sayap. Nah iya tanggane, Oh tanggane. tanggane. Berarti lamun tanggane Dasta, sampean ku arane Dasti. Dasti bawa wadon nok. Iya sih bocah. Ya tuh bisa giaran di sini nok ya Allah masa Dasti. Ake ora. Wong wadon wong lanang arane. Ya bagian ya umay parekan gak duduk berarti Isun karo Dasta ki kembar, Dasta karo Dasti duduk kayak konon Ya nih ala mas. pantas ke Dastimku pantas. Kita pengen Dastiku. Dudu Dasti Isun. Oh duduk. Duduk. Bagian tanggane Dasta duduk Dasti. Bagian parak-parakan gak duduk berarti arane kudu meges. Anu nema iya sing arane Dastiku mbok tuane kita mas. Bocah ku ya. Dipadakakan karo mbok tuane. Ya gak kenalan. Kapan? Ya sekian mas ya tahun mani yang ditanggapi dina kieu nih nganing kenene. Sekian kenalane. Nun, Ya lah kawira lah kaisines. uniku ada kita durung ngejak-ngejak acan. Dijual murah pisan. Dijual murah. Untung kalau orang gawa tulisan obral untung gak. Bocah ya. Iya ndak kita nih rombongannya obral 35-an. Ya pokat kun mampu rane nyimas. Bagian kita mah ilang harga dirine sing penting bisa kenal karo sampean. Konon je. Iya. Melasakan teman bocah saking beli payune sampai gelem kaya konon. Iya bakal kayak orang tuh tenger paya kita beli payu. Ah. Ora apa-apa beli payu gak mas, yang penting kulane pengen kenal karo sampean. Iya iya ora apa-apa Isun bocah Telaga Sari diwara. Iya arane sapa? Arane Maska. Maska. Iya. Mung semaska-maskane. Mung semaska-maskane. Mau ada tebe gawong kuna ya mas. Iya. Arane Maska. Wong kuna mah arane cekak-cekak, cendek-cendek nih mas. Maska di sampean. Maska diwara Maska-maska. Kulane Dewi. Dewi. Iya. Ana mana-manane beli kuno. Mung sedewi-dewi ne bae. Mung sedewi-dewi ne bae. Gua kasih lagi viral ikan nok. Apa Apa? kuno? Ya Dewi Sekar Lembing. Kita mah duduk Dewi Sekar Lembing. Kima Dewi Sekar Coro bokat dulure. Terus ngetakon melu sing viral-viral bae. Dadi arane Nyai Mas Dewi. Dewi. Bocah sing endi Nyai Mas? Sing kene ne bae. Bocah sing kene ne bae. Iya. Berarti bocah ora ado saking wilayah Kedung Berok. Iya sing Wah, aja. kawasan Kedung Berok. Aja-aja Dewi tukang babai kaya. Sampean ku weru Mas. Langgan nih Mas. Oh langgan. Langgan. Pantesan. Sampean kula mentek dandani wadon ka pantes apa? Aja gak? Apa sih? Aja kone bantak beli payu rabi watire kaya konon. Saking apane sampean ku dudu Mas, kita mah wong biasa. Wong biasa. Wong biasa. Bocah kene ne bae. Bocah kene ne bae kan sebelah kidul ka? Toli gapa beli wedi Nyai Mas ki. Apa sih? Ya teka sengaja sekedar pengen jaluk kenalan karo Isun Maska. Apakah beli wedi engko katon ning sing dadi lanange mengko cemburu tukaran gedean konene. Aduh, tong boro demenan Mas. Musi Metu sing gowo ki sing panggonan bega nembe. nembe. Ki, kula ku ya Mas. Iya iya. Karepan mang dapur niate mah. Arep mengpawon. Arepan mang pawon. Mm-mm. Barang katon seklaya be sampean ku. Kelayap dah kuntianak kita aku. Salamani. Seliwati sampean Nah, maksudnya iya mah. bener. Kayak wong lanang kusen ganteng temen. Sing kaduan kuno Mas. Ya done masih ngomong kaya konon gue beli siji loro wong. Iya. Siji loro ketek yang ngomong. Ya pantes barang tak parkiku. Hari sing kadon mau si ganteng itu bang. Barang waya parki iring-iringan. Ya wis permisi aja gerek ngomong nih Mas, permisi kula mah. Harapan Daripada konene krungu malah larati. Ora. Mending ora krungu. Beli.
beli. Permisi kulane ya. Ora garapan moyok ora. Usih Ora garapan moyok ora apa. Toli aja ditugel-tugel omongannya penasaran kok Nene. Ih, wis ngadep-adepan gi. Iya, Parak-parakan karo sampean. Ya ampun, kayak cebol sampeanku Mas. Astagfirullahaladzim ngandel jareka. Apa jadian kana ngomongnya? Sing kadoan mah lagi liwat kakatone bagus, bocahku je ganteng. Barang anu giliran dipareki persis je kayak cebol. Orang aja diri kudu Den. Priwen sih Kang? Dia ada kayak semeter kotor. Nah, mulane bakal moyok delang-deleng. Dadie isin ora kaya kononku. Ora apa-apa Mas. Bagian dipoyok kayang konon gak kulanin nerima. Nerima Yang kita mah apa anane. apa anane? Iya. Memang anane mung semeter kotor ya kun Iya, mah ya. mau anane semeter kotor kayang kene tak terima Mas. Iya kun gak gajak semeter ku kena ngitung sendal kunku. Ya untung-untungan sendalnya orang nganggo sendal jingjet kita. Ya sendal jingjet yang gerbe mang sangungkul anak dhuwure isun. Saking dhuwur eta sampean aku Mas. Kune sekedar pengen kenal nih Mas. Pengen kenal, pengen baturi sampean. Kin kan kenal uwis. Nyai Mas arane Nyai Mas Dewi, Iya. isun arane Ki Mas Kak. Nggih. Lamun toh memang ya wis kenal ya permisi isun marep ngelanjutakan apa sing dari tujuan. Kok dikit. Aja buru-buru ga Mas. Nembe baegan ketemu sampeanku. Masih Kapan kok maning ora ketemu kelawan Dewi. Iya arimonone mah. Kulaku sampai aku kepati wasore yang rubah wujud kedadian yang satu kewan jare dewek mah. Pengen baturi sampai nomor aja dewekan. Pengen baturi. Iya. Ya lamun iya sekedar pengen baturi mau ora apa-apa. Sing penting aja sampai kakean jalukan nih Mas. Aduh, lamun gawa kita mah boro-boro garapan ake jalukan nih Mas. Priben sih? Malah sampean kone sing tak cumpon ini segala penjalukan nih. Temenan. Kita mah wong wadon sering torok. Iya. Kune saking sugi ya pasti sampai gelem torok ning lanang. Bagian ora sugi ga Mas, kita mentok-entokan kanggo wong lanang ku ora apa-apa. Sing penting payuh. Benak maning bae ora ku dapat titik ku. Nyon ngawit tiba senok mah. Iya, nune mah ya kita ku. Jadi temenan ora bakal akeh jalukane. Ora garapan ake jalukan kula Mas. Lamun iya kaya konon ya justru isun mah dadi bungae dadi senenge. Berarti ning lakune isun bakal ora dewekan ana sing baturi. Jadi sampeyan ora keberatan. Ora keberatan sing penting aja njaluk gendong nembe kun sing arane keberatan. Temen sengitaken banget wong lanang ku ya salah bae bakal ngomong. Ya mono bener Maksudnya mau ora keberatan soten sampeyan ku lamun tak ajak jalan-jalan ki. Ya beli dagang lakune dewek-dewekan. Iya, sahabat sing garepan jaluk gendong. Iya mulane aja lo ngomong keberatan ari beli arep Gulat jaluk. juga Mas. Ora ya. Kamu sengitaken tok ajak jalan-jalan bisa Iya. jaluk gendong. Iya ora apa-apa jalan-jalan ya. Tak deleng masa rasi wong loro. Apa sih? Ya lanangnya guyon bae. Waduh. Kayaknya kudu bakal tukaran sama rumah tangga mah. Bisa nih. Ya wadone nyewot lanangnya yang guyon nih. Iya. Ya ilang tukarannya korosida. Iya toh. Nah, Barang laka-laka ku nemas wong lanang karo wong wadon kayang konon ku. Jare siapa? Sing ake-ake wadone nukari sewot-sewot sing lanange ngladeni. Ya memang sing akeh kaya konon. Mumben hari isun mas sadar jare ka geni bakal dicampur karo geni maning nambah gede mantakan. Ya kudu salah ijen sing gelem ngalah. mulai ada serasi. Serasi. Serasi ya Mas. Mulane ku jare tangga arep serasi. Ya kun mah jodoh lah kasing weruh. Bener monone mah. Lah kasing weruh jodohku Mas. Iya bener. Mau ngajak gugup ora kula negara panyata ora jalan-jalan bayu. Iya jalan-jalan ora apa-apa. Ningiringane sing awit mah wis nonggoni ku. Sampai wis kebek nih. Wis kan, Mas. kebek. Iya kari nyirame bae. Nyiram dah pun saking tas apa. Jare arep jalan-jalan. Di jalan-jalan sedelat yuk. Iya jalan-jalan ayo tak baturi. Ngormati kanggo ibu kunci bapak kunci. Ibu kunci mama kunci panitia Ngormati kanggo sepuh. panitia sepuh. Panitia nome gede. Sing wis pada kompak ngadakaken unjungan babuyut pengauban. Masih pada kompak kabeh ya Mas. Masih pada kompak KB, masih pada melek nih. Masih pada melek ngormati
anak putune lan uga masyarakat Teluk Agung. Khususnya maning ngormati kanggo sedulur dhewe. Siapa kuno? Ih calon pengantin sing duwe wilayah. Mbak Putri, matur kesuwun Mbak Putri. Wong sing paling eman loman. Ora ketinggalan maning ngormati kanggo wong tua dhewe. Siapa kuno? Mimi ayah Fatna sing paling eman sayang. Ora ketinggalan maning ngormati kanggo bos Singapura. Sing paling eman. Lan uga sing selalu mantau kerja bareng kelawan Asma Pro. Kaya dene wong tua dewek Mimi hajat carini sing duwe nok since. Bapak Haji Yudi wong Taman Sari mudah-mudahan sukses selalu. Amin. Ora ketinggalan maning kanggo sing duwe wilayah kawasan Cikarang sing paling eman boral. Salam maninge ora ketinggalan kanggo Aang Melo sing paling eman. Aang Melo. Sing duwe BRI Lovers, Ade Firmansyah sang konten kreator. Salame maning kanggo Mamah Rio sing ananing Taiwan sing paling eman Mamah Rio. Matur kesuwun Mamah Rio. Ora ketinggalan kanggo Mbak Nita Nok Kedas. Mbak Uun kedik sing duwe abu. Bunda Radit sing duwe lesung pipit. Mantan majikan Mimi Rona sing duwe nanang gepan. Mama bakalan Om Tarika uga Bapak Nata ma Abos Kota. Ana maning Bos Asep Bos Gas Keding digawat. Bos Gas Keding Bos Asep. Ang Yus sing awit mau ning iringan jaluk anak dewa Ciang. Sok pokat anak sing kliwat salame sapa je. Ayo. Segenap panitia Mbak Buyut Pengauban. Kanggo sing duwe Belanda Mbak Alia sing paling eman. Senok dawai, nonok dawai, nonok dawai, nonok dawai, nonok dawai, nok dawai, nok dawai. Mbak Putri calon majikan. Embus pandang kaya kaca, landep kaya mata dewa. Lirikan si anak dewa, wong lima pasti kegawa. Kanggo sapa je sebelah kene. Senok dawai, senok dawai, senok dawai. Ayah Zidan, ayah Zidan, ayah Zidan, ayah Zidan, ayah Zidan. Bunda Zidan, lagi baik paling sayang, lagi baik paling eman. Bunda Zidan, Bunda Zidan. Senok dawai. Sing paling eman. Kanggo sapa jakin? Ayah Atan, Calon pengantin, calon pengantin Ayah Atan, Ayah Atan sing paling eman. Abil, Abdul, Ayah Raya, Ayah Raya, Ayah Raya, Ayah Raya, Abdul calon pengantin. Boke Raya, Boke Raya, Boke Raya, Boke Raya, Boke Raya, sayang, Boke Raya, Adian, kesaban tebrikut, Boke Raya, ketut bayi mata, Adian, Noku babu Taiwan, babu Taiwan, Noku babu Taiwan, babu Taiwan, Kakang lanangin jagat, babu Taiwan, Nukut balik sayang, babu Taiwan, Nukut paling boral, babu Taiwan, Bundai Jidan sayang, Bunda Jidan, langkawan dan kaguan.
Bunda Zidan. Adian, Adian, Ayai Rayan, Ayai Rayan, Ayai Rayan, Ayai Rayan, Ayai Rayan, Ayai Rayan. Sesumbat sibling kuat Adian, Boke Rayan itu gede. Boke Rayan, Boke Rayan, Boke Rayan, Boke Rayan, Boke Rayan, Boke Rayan. sayang sekar bumi, ayah sekar bumi, ayah sekar bumi. Akan lanangi jagat babut Taiwan, kapuun, kapuun balik sayang babut Taiwan, Ami Banu, Ami Banu, babut Taiwan, Ami Banu, Ami Banu, Ami Banu, Ami Banu, Ami Banu. Juru pelabuhan paling sayang, Nokdela, juru pelabuhan paling Nokdela. gorang. Seluruh Wong bumi Blenger. ini ning Wong anak Blenger. dewa ngagumi Bunda Jidan. Bos Jepang, Hai Banu, bos Jepang, Ami Banu, bos Jepang, Ami Banu, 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 Nokdela, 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 Nokdela. Nuun sayang, Bang J, Bang J, Bang J, Bang J, Bang J, Bang J, Bang J. Api Queen, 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 Api Queen. Nokdela, Nokdela. Ami Banu, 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 Angyus setugel bae Angyus, Ami Banu, Ami Banu, Ami Banu, nok dawai, nok dawai, nok dawai, nok dawai, nonok dawai, nonok dawai, Ya kan gua Adian, Nokdela. Adian, Adian. Angyus, kodike panitia mudanya jenjaluk musnah. Ya. Nok dawai, nok Calon dawai, pengantin nok dawai, A. Abdul. Nok dawai, nok dawai, nok dawai. Nokdela, Panitia muda. Nok Enjo, Ami Nok Banu. Enjo, Nok Enjo, Nok Enjo, Nok Enjo, Nok Enjo. Bunda Jidan. Nok Eka, Jidan sing Nok paling Eka, enak. Nok Eka, Nok Eka, Nok Eka, Nok Eka, Iwek Enjo, Nok Eka, Nok Eka. Iwek Enjo. Buruh Asap, pelabuhan, buruh pelabuhan, buruh pelabuhan, Ayo Nata. buruh pelabuhan,